istirahat dulu biar menikmati sajian santap malam. Monggo. Iya iya iya. Monggo Pak Haji. Gubuk asmoro monggo Pak Haji. Diramekke Pak Haji. Langsung lewong. Oh nggih, mengke bar niki langsung lewong, Cong. Oh!
Boyo lali tersenyum. Dile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rintana siang dalu. Suing gana kungan teni lewong ngatitan antuk jampi datyo ati nyawiji natyon apa tak lakoni. Bosek Sabda Pandita Ratu sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rintana siang dalu. Yo ati nyawiji natyan apa tak lakoni. Ae lah kok malah puber. Niki pun Pak. Nggih mangke nggih terus kene. Sabtu pagi.